sewa cocok lama waktu dino iki saya durang menandang luput neng gini ya waktu dino itu raka pantrapan pidono mati keporo diatur akhir nawolo supaya munjuk ono ngarsane wong tumaiku ya dipati jodi pati kardi kok aku penasaran gek-gek mengko saya durang bakal nopo ganjaran si murwat coba kaya apa? Nawala kan bakal tak rebut samu si tak rebut bakal tak atur lagi ada ngarsani wong tuaku Kanjeng Dipati Kawedung aku bakal nompo pengalembono saya panik tak rebutnya nawala ikono sak tengeng dedalan ana sipating wong wadon sing sepuh kakek aja direngges dek menawa iki sampean mboten usah ngrengges wong wadon tuwa niki ha mergi menapa sampean iku entuk dawuh supados maringaken nawala wonten karsanipun adipati jodipati kang wedo ngeten monggo sampean mireng piyambak nawala niki ora kena reget gedhe-gedhene suwek ngeten niku mergo guru sampean sing dadi lirune den ning ora kaya nang kono kakang coba tak takonane kakang amarga apa sing arane urip ora ngalam donya ki mrene kudu paring pitulungan marang sapadha padane urip monggo tak gatekake simbah-simbah tuwa iki sajae bakal nyambat marang aku lan sampeyan kakang sakrate sampeyan potongan kula pun nyelingake aja buku karo simbah-simbah niki den wis meneng wacanus nyuwun pangapunten nyai panjenengan menika sinten nyai nggih Raden dipun tepangaken nami kula menika Nyai Slamet Nyai Slamet nggih kula menika saking dusun Kuripan mriki kemawon Raden saka desa Kuripan kene nggih banjur apa perlune wektu dina iki kandhek sing dadi lakune saedura kula badhe nyuwun tulung kali sampeyan nggih Den njaluk tulung apa Nyai ceritane dinten iki niku dinten kelahiran kula kula sampun damel slametan wujudipun bubur menika Raden neng nyuwun pangapunten reh neng bojo kula menika sampun mati anak-anak kula menika sampun nyambut damel tebih kula teng griya niku ijen tanpa kontolan kanthi kula awak abang badan sepoto pramila mboten saged nuju pangken bubur menika Raden banjur kepiye Nyai kula badhe nyuwun tulung dumateng panjenengan supados nuju pangken bubur menika dipun dongani Raden kepiye kakang sampean kok ora ngerti kok ora ges bubur kate napa jeng ora usah pokoke mung perkara panganan sing ora supiro ajine kok wis meneng kakang kula niku ngomong salah ora ngomong yo salah kula niku ngeling karo sampean monggo sampean tugase niku abot nggawa nawala jajan adipati Kawedung wonten adipati Jodipati Kawedung niku wong ndegiri sithik tata saking ora wan dateng dateng Kawedung niku pancen
adohe mboten lumrah niku. Ampun gugah simbah-simbah niku den. Wis meneng kakang. Mulai makaten yai dinten sanake bubur menika badhe kula uju paker langkung rumiyin. Supados berkahi dhateng sedayanipun. Langkung-langkung dhateng panjenengan sumarambah tangga sakiwa tengenipun. Kenging ngaturaken kenging panuwun raden. Yen ana wastu mingaling griya. Nalika semana bubur sigra den dongane larap. Blas. Wis tak dongani iki nyai. Muga-muga sampeyan tansah bagas laras wilujeng. Lan rejekimu tansah lumintu sumarambah marang kulawargamu yo nyai. Nggih Raden. Ning nyuwun pangapunten menika mbok mboten ketang setitik dipun cicipi Raden. Piye nyai? Mboten sekit setitik dipun cicipi. Kersanipun barokah kepiye kakang? Ah, mau sampai yang mengurus perkara bubur ten. Ora sah dicicipi pun menengane. Mengke tuku teng mriku gampil petengane niku. Mengko nek sampeyan pun ngaturake nawala, mboten tekan kawedhok arep mangan bubur kok kula dherekake. Aja meneh kok bubur, mengko suweke kula sing bakal traktir pokoke. Wong edan ora. Sing baku ngene ya kakang, sing arane rejeki iki mono aja ditampik. Mula kang sok ora ketang sedithik coba tak dahare bubur iki kakang. Aku titik mawole iki slempit nono mat. Ana sak njune, sak ndure kopiahmu kakang aja nganti reget yono. Kowe ngono punggawa negara. Kowe iki nayaka praja mongko entuk dawuh, entuk mandat supaya ngaturake nawala kunjuk ana ngalesane. Adipati njodi pati ngawedhus. Yen tamas padake kowe menggo lumbu ndamar kangina. Ing atase adining ratu kok perkara bubur ning dalan kok njur. Klerwasa kewajiban. Iya. Yen kaya ngono, wektu dina iki nawala sing dislempetake ana kopiahe Janus bakal tak rebut dalan aturake ngrasane dipati njur padha wedhus. Wong sampean ditonton gawa nawala kok malah melenger kepiye. Iki mboten kaya ngoten niku, Dek. Sing kebangetan ya sampean. Kula niku ya ora galbo nek jebule ana wong sing ngincer kali nawala niku, Dek. Njur kados pundi niki? Aduh, Dek. Bejo temen uripe sampean. Sampeyan wis kelangan dhuwit 3000 dinar. Entuk tugas saka Sir Prabu Lembuangi wis ngaturake nawala mongko iki nawalane ilang aduh. Ora suwe maneh dadi potol gune sampean. Wis kakang wektu dina iki sing baku. Ayo nutukake laku Janus. Ngono ningge Raden kula matur gunging panuwun. Iya ora dadi boyo pengopo nyai. Ayo kakang wektu dina iki sowan ana ngarsane dipati njo dipati karedu lolonan kakang. Monggo kula dirakem dan ayo tangguh
kacarito ingkang mapan wonten madyane kadipaten Karedung menika ta wiranggalipun adipati Jodipati Karedung nuju sawiji dina den adep dening ingkang garwane nggih Dewi Sedawati sigra anggar cita bune ana dawuh apa pakne sejatine nggonku sawetara wanci ngabdi utawa ngamulo ana negara Morawan timono ora mung trima sedina rong dina nanging wis sawetara wanci senadyan to gaweanku ki mono pancen rada abot aku mateni menungso kang duweni keluputan mongko yen tak waspadake yen tak etung iki wis makaping-kaping akeh menungso kang tumekani pati mergo saka tanganku ning ora dadi boyo pengopo nadyan to aku tukang mateni wong utawaku albojo ning aku nindakake wajib yen ora tak tindake iki mung tok bakale aku dhewe sing nampa dosa. Pakono ya pakne. Iya bune. Bune ana apa pakne? Janjane mono kuwi anakmu lanang Panca Taruna menyang endi? Menika sampun sawetawis wanci anggenipun ngabdi wonten negari Morawan. Mangkono bune. Iya pakne. Nek kok janjane kok aku ndiroso kangen karo anakku lanang. Amarga arep diwe ngopo lan kepiye kae pimono tetes sing getihku. Panca Taruna pimono anak lanang kang dirudang-rudang bisa nyambung watang kang putuh, nerusake sejarah wong tuwa. Mong piye ta itung wis meh 3 taun iki ora bali menyang Kadipaten Karedung. Yen kaya ngono ayo didongak-dongake muga-muga anakku lanang Panca Taruna entuk pangalem bolo satemah mundak sing dadi derajat lan pangate ya bune. Iya pakne. Kae sapa bune kok wangune kae kaya suwane anakmu lanang Panca Taruna. Kang jroma kuwi nang suwang rono. Kanjeng Rama ingkang putra ingkang sawang wonten ngarsa maduka kepareng ngaturaken sembah sungkem mangabakti mugi kunjuk. Iya nggih Panca Taruna sembah bakti mustak tampa ora lek kepenakno nggulungku muni nggih Kanjeng Rama nembe wae tak rasani lah kok wangune dawa sing dadi umurmu nggih sebab sawetara wanci sejatine pun Rama Kimono ya kangen marang sirang mongko taeta wis meh 3 taun iki siramu ora bali menyang Karedung. Kepiye kabare nggone siramu ngenger ana negara Morawan wis mundhak sing dadi pangkatmu apa durung? Kuwi nggih Kanjeng Rama, angsal berkah pangestu paduka ditenang iki kula sampun kawisuda minangka dados senopati agung wonten negari Morawan. Syukur sekali jumlah mung kowe mangkono. Banjur apa perlune dite wektu dina iki siramu sowan ana ngarsane Kanjeng Rama? Nyuwun pangapunten. Awakmu didhawuh saking Sinuwun Prabu Lembu Aminuhur panguwasa dalem negari Morawan. Kula dipun dawuh supados ngaturaken nawala utawi serat kunjuk wonten ngarsa paduka Kanjeng Rama. Ngono nggih. Nggih. Ya yen kaya mangkono coba. Nawalamu gawan rico coba tak wacani kowe apa. Yeah.
Romo Dipati Kawedhuk. Ora suwe maneh aku bakal nampa Pangalembono sing Kanjeng Romo. Cili-cili bakal nampa Pangalembono, gedhe-gedhene aku bakal nampa Gandaran. Coba kowe ngopo. Nyuwun pangapunten Kanjeng Romo, kepiye nggih? Monggo dipun maos kados pundi menggah suraos sing kintoko. Ya coba tak wacani nggih. Mawas tuwi ngeling priyo wong jare mangkono nawala sigra dirawuh dening Kadipati Jodipati Kawedhuk sigra kagiyan jroning driya mboten kenyana-nyana bilih ingkang putra menika nandhang kalbatan. Waduh nggih panca taruh panca taruh. Nganti waktu dino iki sirahmu nampa nawala kang kaya mangkono nggih. Sejatine aku dhewe ora percaya nek kabeh mau kalah bukti lan kasunyatane panca taruna. Duh, kakang Mas niku kados pundi? Sampun do nangis ya monggo. Panca taruna wonten dawuh Kanjeng Romo, dosa apa sing wis mbok tindake nganti jeneng sira ngaturake nawala kang kaya mangkene? Lho, dosa menapa Kanjeng Romo? Kula mboten lepat, ora luput ya piye. Wis cetha lamun to iki nawala pati sing ngaturake nawala iki kudu temekaning pati mergo nandhang dosa ingkang saklangkung awak. Mula kang saka kuwi mara gake kandhawa sejatine kuwi nembe nandhang dosa. Kondowo ora sambok tedhe nganggo aling-aling, ora sambok aling-aling nganggo tedhe nggir bocah bagus. Aduh Kanjeng Romo, persajan kemar wekdal dinten samangke kula sampun nglampahi cumbana kaliyan garwa pramis pahli satemah dinten mangke inggih menika sesembahan kula Dewi Rayung Wulan karo bini Kanjeng Romo. Kami wirangi wong tuwa. Nyambung mateng sing gedhe pangapuramu sukses. Kowe pancen luput, kowe pancen nangaku tetes sing gedhe ku ning kabeh mau kalah karo jejibah mongko pun Rama kuwi menal bojo negara mulah sapa kang ngaturake namono kudu temekane tapi yen ora dipateni ateges pun Rama dhewe sing bakal nandang dosa ana donya lan akhirat. Kula sing gedhe pangapuramu panca taruna. Kula nyuwun gesang Kanjeng Romo. Kula boten badhe nglampahi malih Kanjeng Romo.
Rakyat kalian penjelingan, ini kok kaget sundi. Pancen timoro sejati ini nawolo utowo layang pati. Sopo sing aturake nawolo kuwi kudu temekaning pati kakek. Lah. Kok jebulane kok wonten niku nggih, Den. Sampeyan kelingan apa ora dongeng sing angka loro janus. Dongeng ingkang angka kalih. Iya. Ana rejeki cilik diampiri aja ditampik. Ah bener niku kan. Mongko nek sampean mau ora mangan bubur niku mesti sampean sing temekani tak. Pancen bener niku potongane niku. Dongengane simbah-simbah niku regane 30.000 dinar, nek jumlahe dongenge murah ya, Den. Iya, Kakang. Mula kang saka iku syukur sekti juru. Lamun to sae Durahman aku luput saka bidana pati, Kakang. Pancen sing arane wong bener ketenger becik ketitik ora ketara. Sopo kang bibitu ning kono wahyune bakal sirna kakek. Mongko wektu dina iki sajake panca taruna kepengin rebut nawala marang aku. Pancen wangune iki mono sae Durahman aku bakal dipitenah supaya aku temekaning pati. Ning yo mergo saka pambu didayani Gusti sing gawe jagat. Aku isih sugeng paripurna canu. Bejo sampeyan den bejo. Dongenge simbah-simbah kala wau dongeng telung perkara niku pancen niku dongeng sing murah nek cara kula. 3000 dinar dijolake dongeng telung perkara niku wah nek kanggone kula niku mboten rugi sampe tuku dongeng. Sampeyan entuk sing arane guru sejati utawa pengalaman urip ngono kakek nggih. Yen kaya mangkono kepiye canus. Lah niki prayoganipun sampeyan sowan mawon dhateng kraton negari Murawa. Dipunaturaken wonten ngarsanipun Kanjeng Adipati utawi Sunan Prabu Lembu Aminuhur. Yen kowe mangkono bareng karo lakuku akan.
jalan mereka paling jauh. Menawi Saedo Rahman mereka badhe dipun pejah. Nanging gene wekdal dinten samangke maksih sugeng apari purna menika kados pundi sinuwun. Sabar sawetara wong ae. Coba tak takonani. Saed wonten dawuh sinuwun. Kepiye kabare wektu dina iki sliramu tak kongkon sedaya ngaturake nawula ngarsane Dipati Kawedhung ing ya Dipati Dipati Kawedhung. Waduh sinuwun menika ketiwasan sinuwun. Prasajan kemawon dinten samangke gagar wigar datan antuk karya. Dinten mangke nawula dipun rebat dining. Panca taruna dipun aturaken wonten ngarsane Adipati Dipati Kawedhung. Sinuwun ketiwasan. Panca taruna temekaning pati dipun pejahi dening Adipati Dipati Kawedhung. Patobat. Kula badhe ngontulan kresan jenengan supados saya durah matur makane pati kepripun carane. Wonten dawuh sinuwun. Pun kakang matur gumi panuwun kenten upama ewa dene sliramu wis ngaturake namula ana ngarsane Adipati Dipati Kawedhung. Minangka tandha tarima kasih pun kakang marang sliramu, sliramu bakal tak rabekake. Mekaten sinuwun. Iya. Ah bejo sampeyan, Dek. Potongane niku wis luput saka pidana pati mah sampean bakal dilabuhake ya. Ngono kakang nggih. Nyuwun pangapunten kula menika maksih jopo. Kula menika dereng nggadahi menapa-menapa. Pinten kula, kula dereng wantun sinuwun. Urung mani kepiye? Kula dereng nggadahi modal. Aja meneh kok modal kuwi bakal tak modali. Iki ana bondo donya negara Morawan iki Mas Picet Raja Drona Inten Bandar. Iki nggonen minangka dadi serah-serahanmu Saed mekaten sinuwun. Iya. Lajeng putri pundi ing minangka dados garwa kula. Sumurupa ya Saed, ana pesisir kidul kimono ana wadon sing ayune ora jamak arane Dewi Sudarawerti. Minangka dadi garwamu, wektu dina iki bakal tak rabekake marang putri saka pesisir kidul utamane ing isi ing segoro kidul Dewi Sudarawati putri kang ayu rupane moro gake punduten garwa tak modali Mas Picis Raja Brana Inten Dalian Saed wah bejo sampeyan kok wis ngarane Dewi Sudarawati pun kondang putri ayu wit jempol sikil saking pucuk rambut iku mboten wonten gethek cilik nek cara mriki kaya rere kowe. Ah, wong edan kakak. Bejo sampean. Wis bocah enom ayu anane. Dimodali pisan. Nggih dipun tampi mawon, Jan. Ngono kan nggih. Mulai mekaten kepareng ngulsa ndika ngestaken dawuh. Aja nganti kadal warsa sae iki tampar Maji Picis Brajabrana. Minangka tandha perlamar dening sinten.